Pratama dados Anjas. Kula Ahmad Laswari dados Arya. Minggu niku diterbitkan nalika kondur saben tiyang kondur kalian. Sakali niku nindakake rencana kegiatan kala semene dereng ketinggalan bersekolah. Lebet satpam alit nang enten preman ingkang longga santai kare beda cangkir kopi lebet asalipun. Preman niku namine Anjas. Sumpah, dina iki aku kademen. Kopi iki ora cukup nganggo ngangetno awakku. Amarga Anjas dhewe krasa melih lan boten gadhah yatra pungkasane mung cekak kangge setunggal kopi panas. Pungkasane Anjas pindah saka pos satpam menyang pasar kangge madosi target yatra. Kawonten ing peken radi rame amarga dinten iku dinten Minggu, dinten ingkang nalika kondur nyekakake betahan kawan dusya. Kathah biang-biang ingkang sami awis awisan kalih dakon ing mriku. Sayur Bu, sayure masih segar loh. Sayur bayamnya saiki niku 5.000. Nggih, Bu, kula tekan. Nggih, Bu, sekedap nggih. Ara lan Nia uga kangge tumbas lombok. Para Mbak, lombok sakilo 35.000 ora iso kurang ta. Sebu wong regane iku wis semono ne. Ya wis Mbak. Aku tumbas sak kilo wae ya lomboke. Ya kilo setengah kilo wae lan saya baru saiki ya. Iya Mbak, sedap nggih. Anjas ingkang sampun ngembara dhumateng peken menapa wonten target dipalak kangge atos keamanan. Anjas ingkang ngangken-ngangken ingkang gadah peken dhateng nyuwun arta raman dhateng saben dapur ing peken kanthi cara mboten sopan. Nalika tiyang-tiyang ing kiwa tengen peken mriksa preman-preman wau sami duka, lajeng sami bisik-bisik kalih nyawang Anjas. Enten ugi ingkang nglihaken lajeng memas daganganipun. Ara kalian Nia lajeng Kaisah dirupakan mriku ninggalaken Widya kalian Aini ingkang tasih prisa Anjas saut berikut. Anjas ingkang jiwa boten angsal target dinten Minggu tinggal duka kalian periksa dagangane Aini ingkang tasih petah. Sembromas aku ora lapo-lapo kedalanganku kok rusak. Lapo lagi. Boten tebih endi panggonan Anjas ribet wonten priyanten sandan bakso ingkang nembe mundhut bahan dagangan pepet-pepet. Priyanten niku kangkung menika namine Arya. Mungkin aku gawe masalah gini. Wah, kira barang kok kali. Ya punya kali. Woi, Mas. Mas kok mau gawe masalah gini? Kok coba? Mending kon iki duwe apa lho? Berkata iki lho bon pasang. Ora cocok kae gawe masalah gini. Kok coba? Wis aja ngono ta. Wis iki lho sampeyan duwit ae. Eva, apa sampeyan meneh duwe? Iya, Mbak. Memang kita ingat gadewe. Wis ora apa-apa, Mbak. Mas, daripada kok gerobak dirusak. Yo ini api. Mending kok ini mana yo? Rampung Anjas Kesa, Arya ingkang usaha ini sedih kalian surat aman di dagangane Risa lajeng lipur Aini. Mbak, kowe mboten napa-napa. Boten napa-napa, Mas. Mbak, kowe kula bantu, Mbak.
Dewi nanti ketemu Aryo, nanti ketemu Won, amarku wis tulungi. Terus Aryo enggak ono nang kene, aku tak mesti yo, Mbak yo. Aku tak kelaan daganganku. Wis sampai kita yo. Ya, Mbak. Anda serempak yang Mbak pinggiran desa komplek ingkang ditempati. Saya juga pinggir tadi yang Mbak ini pun bingung kados menapa malih konjuk gada alto. Anggen malih penduduk ini sampai mboten saged konjuk malih amargi para pedagang wonten menika lapor-lapor dipati Satpol PP ingkang biasane kulite. Kok apa malih sing kudu tak lakoni yo? Yen gawe-gawe. Kujuk-kujuk keprungu suwanten ketipan mungkal sabian bakso. Bakso, bakso. Bakso, bakso. Kok masih sing pinggir iki? Coba sih tak kanan. Arya tidak mengajarkan piting ngajak mendikan. Mas. Kowe lah wong kan gawe penting pasar ini bukan. Terus apa? Kowe kon main lari gitu bisa enggak? Oh, yo ono Mas. Kulo kan wong kan suka kebajikan. Masa ya pengen ribut. Wis, gak usah sok lama. Wis. Loh, aku orang pura-pura lama, Mas. Oh iya, masih lapor berat ini. Nah pinggir jalan. Aku bantu duit, Mas. Kira ya tanya bakal ngurus masalahnya aja cerita mereka. Ini guru pulang dari mana? Langsung beli. Arya ingkang usahane piyambakipun lajeng mlampah dhateng bapake kaliyan damel bakso. Piyambakipun nyukani bakso dhateng Anjas. Anjas pendet kalian dipun daharkan juga. Mas, niki Mas bakso. Sama Mas. Mau jualan nih yo, mangko yo dibalik nang warungku ya Mas. Jenenge bakso Cak Arya. Siap Mas. Oke langsung ya. Selamat. Arya langsung ninggalaken Anjas sampun piranten sak Anjas raos bergerak beteng. Piyambakipun akan menawi rong jam saderengipun piyambakipun pesanan bakso Arya. Aduh. Betul pola lho. Harus mari-mari bakso iki betul dadi loro. Wah, dewe tanggung jawab. Mumpung baksone durung tak balikno. Anjas buku kalian lampah dan rumah di bakso Kak Arya dilakukan. Dumateng mriko njenengan sampun supet pengunjung. Kenapa kok beri masalah ini? Gara-gara baksomu, betul dadi loro. Loh. Yen loro kamu budal nang rumah sakit ben nang kene. Ya bahaya ngono. Gara-gara baksomu. Betul dadi loro. Rumah sakit ketularan lho. Loh. Temenan ta baksoku sing galano. Wetengku loro. Iya. Piyambakipun diputus amargi sampunipun tiyang berbah ingkang dibeli arah. Apa iki? Ora betul. Dia ngomong wetenge loro terus gara-gara baksoku. Padahal baksone lagi tak gawe, emang kok isu masa ya tak. Iya kan, loro baksone Pak Arya. Kujuk-kujuk Nia ingkang sampun menerima omongane Arya, Anjas kalian akan nyubuti piyambakipun. Wah bener iku, Ini saya ngapusi. Preman iki ngapusi. Sampeyan ngerti kan, preman iki sering ngomong. Aja kaya ngono, aja fitnah lho ya. Awakmu iso mlebu penjara. Bapakku polisi lho ya. Bisa tak kandakno. Wis, Mbak. Daripada kali repot. Ya iki lho. Loh, Pak ya, kok dipengen duit sih? Daripada direpot. Anjas ingkang asal-asalan desa tanpa pendidikan luhur. Punipun asal-asal saking Arya, Anjas nggih pungkasan kesa menangkal kaki dhateng griya sakit. Sinambi ngetak akta ingkang diputusaken Arya kaliyan wau. Nanging wadi Anjas mandheg saking tambah griya sakit.
Tetes di ujung hala, mata tinggi tak sanggup bicara, mulut terkunci tanpa suara. Bila tiba saat berganti dunia, alam yang sangat jauh berbeda, siapkah kita percayaan? Anjas dua saking tanggal griya saking ingkang damel sedadian sakjaroning gerak. Utamanipun larangan asta. Kedadosan punika damel Anjas wonten saged nindakaken menapa lan nanging saged meratapi nasib. Wanci Anjas sawet ngaso wonten griya saking piyambakipun wonten sengaja kepanggih Arya. Arya nggih kalih kawontenan Anjas ingkang berhasil akhir menika. Mas, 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 kowe napa? Sebesar bawanipun ingkang rindang Anjas kula anten rasaken angin sepoi-sepoi. Piyambakipun boten ngramutasi menawi Arya ngawasi piyambakipun kanthi sedaya. Anjas lenggah angin siji ningali tatrepu sak dados selira. Akibat kecelakaan tersebut Anjas mutusaken konti pensiun dening preman kalian yang damel ingkang sae tinimbang tindak awon. Arya mendekati Anjas konjung lipat piyambakipun. Mas, tentu iki lho. Bisa ora Mas, cuma kasih isi orang. Terus mas ini apa? Pulau tahu sedaya santen arep 40 Mas. Asalnya pulau nyuwun tahu dalam bupean dengan ini. Oh, nggih mboten napa-napa, maksud kula trimo.